sayangku cintaku. Iki dikendok nasibnya bapak ya. Mergae suaranya wis kadung karek konekan sayang matur suwun alhamdulillah. Kerjasamane matur suwun masih. Nggih ngene aku yo seneng. Cintaku bapak aku tak bagi rong mulai. Ayo sadèrèngipun halo. Waduh, adem dok. Ini kira panitia ini aku seneng dok. Pedakku mripah ora sida blogor. Lah adem kok ya. Biasane iki ora mune urip iki adem matur suwun sanget. Nggih, niki kula tawi basa ngaturaken sugeng siang. Niki leres sowan wonten. Pojok biji leres Pak Bu nggih. Nggih, dalam rangka sedekah bumi nggih. Nggih, matur suwun sanget sadaranipun. Kunjuk dumateng keluarga besar Pagelangan Ketoprak Kembang Jaya sesarengan kare para rombongan aturaken matur suwun sanget sampun katimbalan wonten pojok biji dalam rangka sedekah bumi nyedekahi bumi setahun sepisan kanthi nimbali Pagelangan Ketoprak Kembang Jaya ingkang mijil saking Karanglegi ingkang dipun setripipun Mbak Pipin ugi kagungipun panjenenganipun Ibu Tino Mardiana. Nggih. Kembang Jaya ugi kerjasama sesarengan kali Birawa Audio yen ra Birawa ya ora cinta ya iki lahir batin cinta tenan aku nganu apa copet ing lanjinan bersama ora sailing ya derek Mang Ayu Bagya sowan wonten pojok biji sadèrèngipun iki Bapak Ibu ngersake campur sari napa dangdutan Gubuk Asmara masuk Pak Eko. Donga dinonga diaminke ya Dek. Mugi-mugi saibaripun nimbali Pagelangan Ketoprak Kembang Jaya masyarakat pojok biji tansah pinaringan gemah ripah lo jinawi amin amin Allahumma amin. Ingkang dipun angen-angen saged kasumbadah ugi sehat kemawon masyarakat mriki. Iki langsung wonten pamunutan Gubuk Asmara. Saking njenengan Pak sinten iki? Pak Podo. Oh, Pak Podo ngersake Gubuk Asmara. Wah, iki mandhes nduk ning kono 20.000 ning kene wis 35.000 wae. Oke ya Pak Podo, asik. Ya yuk tak tujuke kangge nderek Mang Ayu Bagya nglipur penglipur Kyai Pojok ngersake Gubuk Asmara. Sing ledekku sing nyat ana nyat ora. Yuk bersama Mbak Indah Kembang Jaya. Asik.